Sugeng pepanggihan kalian kula Ina Aulia Rahmawati ing pawarta basa Jawi Ngayogyakarta. Pawarta utama inggih menika lomba tradisional kang dilaksanakaken ing Parangkusuma Parangtritis Kreteg Bantul. Dumateng rencang kula Siti Halimah kula semanggaaken. Matur nuwun dumateng Mbak Ina Aulia Rahmawati, para pamirsa kula sampun kalian Mbak Titis Dwi Asti ingkang sampun juara lomba ikrang. Mbak Titis, lomba napa wae ingkang dipun juarai? Wonten kathah Mbak. Kayata juara tunggal ikrang putra putri, juara bagyak utawi terompah panjang putra putri, kalian juara napa niku? Gebak sodor putra. Lomba itu kapan dilaksanakan? Dan Sabtu tanggal 7 November kalian 18 ing lapangan Parangkusuma. Cabang lomba apa wae ingkang dilaksanakaken ing acara itu? Enten 3 cabang. Cabang egrang, terompah panjang lan gebak sodor. Kepiye carane sing dilakokake supaya menang? Ingkang paling penting niku kompakanipun. Baru kuwi wonten latihan ingkang temenan lan bimbingan kali guru bimbing. Apa ancase lomba itu dilaksanakan? Supaya generasi muda mboten ngalihake tradisi saking leluhuripun kaya lomba terjunal. Dolanan terjunal. Para pamirsa cukup semanten atur kula kalian Mbak Titis kedah kelepatan kula nyuwun pangapunten kula wangsulaken dumateng Ina ing studio. Matur nuwun dumateng Siti Halimah ingkang sampun nglaporaken pawarta ing enjang punika. Nggih mekaten pawarta basa Jawi Ngayogyakarta, kula Ina Aulia Rahmawati lan sak rencang ngaturaken sugeng enjang sugeng makarya lan matur nuwun.